Wih, piye? Paket LLL. Apa ki? 5 juta oleh terlu paket Heeh. LLL. Kayak apa? Siji lemari hias. Heeh. Ya toh, engko wis metu lampune. Ya. Nah, wis gawe rudo arep pindah wis genah. Oh iya, praktis. Heeh. Piala-piala ya kena Ya. aluminium ya. Jan Nomor mending. loro. Ya, apa Nomor ki? Sepatu iki, Mas. Ora sepatu. Sepatu ya wis gawe rudo ya. Sepatumu mangkrak, sendal-sendalmu mangkrak ya delek Iya. nyeni ya. Jan mending. Nomor telu tak Heeh. lemari baju. Oh, lemari baju iki. Baju kene iki full gantungan. Ya. toh, kene iki ene full lipatan. Buh, mending. Nah, pilihan Heeh. ini, Mas. Pilihane akeh ya. Pilihannya akeh iki Heeh. rongkone orange. Sing oren. Ya. Iki rongkone ireng. Sing ireng. Iki sing rongkone abang. Wah, pilihane akeh. Iki Heeh. anti rayap, anti totor, anti bledek ya lho, Mas. Iya, Tran. 5 Mending. juta oleh telu. Iya. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Bu, yo mending Mending, neh. Mas. Heeh. Nah. Lagi bayarnya piye? Bayarnya COD. Wah, COD ya. COD no. Wih, jan menak iki. Heeh. Cara pesene koyo biasane ngisor link pemesanan wis eneng nomornya karek dudul ngono ae. Oh iya, bener.